Apa gini? Asani. Hah? Asani. Asani. 44. Ini satu. Mana dalam. Asani. Baru syukur gini. Asani utawi sabab kapindo yang sering dilakukan orang secara tidak sadar bahwa dirinya menggosip. Ini dilakukan oleh golongan al-khosoh ya, fil khosoh. Ar-rahmatu iku melas. Jare dewek si melas. Wa huwa utawi asani iku utawi wong iku ayah tama iku yen to ngrasa susah perhatian sapa wong bisa babima kelawan sebabe perkara yubtala kang diuji sapa ghair bihi kelawan ma fayaqulu nuli ngucap sapa wong miskinun fulanun qad humiya amruhu wa ma ubtuliya bih. Miskinun prihatin teman iku miskinun iku wong kang memprihatinkan fulanun utawi fulan. Qad humiya teman-teman mendung ketutup ruwad amruhu apa urusane fulan. Wa malan perkara ubtuliya kang diuji sapa fulan bihi kelawan ma. Fayakunu nuli ana sapa wong sing bicara tadi sadiqan itu wong kang memang jujur fi dakwal ihtimami ing dalam mengaku susah. Ikut prihatin susah. Tapi wayulhi gawe terlenahi ing wong alghamu apa susah anil hadari saking waspada ming dzikrismihi saking menyebut arane fulan. Tuh. Iya. Kadang-kadang seseorang dalam keadaan sedih itu tidak mau kesedihannya diketahui orang lain, kesusahannya diketahui orang lain, tidak mau. Malah nambah-nambah jadi semakin ingat-ingat lagi. Maka orang kalau takziah itu ada batasnya. Batasnya itu cuma 3 hari. Kalau sudah 3 hari, ya sudah, jangan ditakziahi terus-menerus. Yaitu nanti mengingatkan kembali kesedihan yang sudah lalu. Harusnya sudah mulai terhibur, tapi karena ditakziahi terus-menerus, ingat lagi. Maka harus kadang-kadang orang itu mesti ditutup kesusahan, kesedihan dia. Lah ini malah dia menyebut-nyebut kesedihan yang dialami oleh seseorang yang namanya fulan. Nah ini kan nggak enak. Nah sama dengan menyakiti fulan itu. Meskipun fulannya tidak ada, yang menyakiti perasaan fulan. Fayadhkurunu linebut sapa wong hu ing fulan fayasiru moko dadi sapa wong bihi kelawan zikruhu muhtaban iku wong kang ngrasani. Jadilah dia tukang gosip secara tidak sadar kan, secara tidak sadar. Fayakunu, jadi kita mesti sensitif lah menjaga perasaan orang. Sekiranya dia tidak mau kelihatan sedih, ya kita nggak usah menyebut-nyebut. Hak privasi orang lain kita jaga. Fayakunu moko ono ghamuhu apa susahi fulan wa rahmatuhu lan melasi fulan iku khairan iku bagus. Wa kadzalan iku kaya mengkono rahmat ta'ajubuhu utawi kagume wong. Kagum walakin saqa merasa aneh wong. Walakin saqa tapi menggiring hu ing wong asyaitanu sapa syaitan ila syarrin maring perkara kang luwih ala min haitsu la yadri saking sekirane ora sadar sapa wong. Wa tarahumu utawi tarahum menyatakan rahimallah, kasihan sekali, semoga Allah merahmati dia, merasa prihatin gitu kan. Wal ihtimamu lan ngerasa prihatin itu kan mungkin bisa kan kita tarahum gitu. Duna dzikrismihi kelawan tanpa nyebut arane fulan, tanpa menyebut nama yang bersangkutan kan.
Fayuhayyiju, kemudian mengkompori, memprovokasi, fayuhayyiju memprovokasi hu ing wong asyaitanu sapa setan ala dzikrismihi ing atase nyebut arane fulan atas nama belas kasihan, atas nama solidaritas. Ayo disebut aja sama setannya, nggak apa-apa. Kalau setan ujuk-ujuk, kamu jangan solider, kamu jangan menyebut rahimahullah, ya kamunya akan berontak. Silahkan, jadi setan mempersilahkan kita untuk prihatin, mempersilahkan kita untuk mendoakan fulan, tapi dengan tidak sadar, secara tidak sadar, seringkali kita dibelokkan oleh setan, mengganggu privasi orang lain. Ala dzikrismihi ngatasi nyebut arane fulan, liyubtila supaya merusak sopo setan bihi kelawan dzikrismihi, merusak thawabakti mamihi ing pahala perhatiane wong, prihatine wong, wa tarahumahu lan memelase wong. Asalithu tawi sabab nomor 3 al-ghadabu iku marah murka lillahi karena Allah taala. Fa innahu karena setuhne kelakuan qad yaghdabu iku terkadang sewot sapa wong ala mungkarin ing atase satu kemungkaran, qarafa kang nandangi nglakoni hu ing mungkar sapa insanun suci menungso. Idza ra'a ing dalam nalika ningali sapa wong hu ing insan, au sami'a atawa krungu sapa wong hu ing insan melakukan kemungkaran. Fayadhiru nuring atonaken sapa wong ghadabahu ing sewote wong. Wa yadhkuru lan nyebut sapa wong ismahu ing arane insan. Wah, itu insan si fulan tuh, masya Allah. Kurang ajar sekali dia tuh kelakuannya. Naudzubillah, sudah diperingatkan berulang-ulang, disadarkan berulang-ulang, nggak ada sadar-sadarnya. Dasar itu otaknya dia berada di dengkul itu. Maksudnya sih saking bencinya orang tersebut tidak mau sadar, meninggalkan maksiat. Masya Allah, sewot. Saking sengitnya orang tua melihat anaknya bandel, nggak bisa diajari. Waduh, mengkal sekali sewotnya tuh, naudzubillah, benar-benar bocah kok bandel sekali, nggak bisa diatur. Disadarkan, ya nggak mau sadar, sudah nggak mau sadar. Akhirnya dia kemudian nyebut namanya fulan tuh, masya Allah, fulan kelakuannya, naudzubillah. Padahal kan wakana hale ono alwajibu opo kewajibane ayudhira iku yento ngatonaken sapa wong ghadabahu ing sewote wong alaihi ing atase insan. Ngatonaken sewote kan bil amri bil ma'ruf, kelawan cara amar ma'ruf, wa nahyanil munkari lan nahi munkar. Kan terus gitu aja kan, tanpa harus kita permalukan dia di halayak umum. Sudah, kita amar ma'ruf nahi munkar sebisa-bisanya, tidak usah mencemarkan, tidak usah membeberkan aibnya dia ke orang lain. Wala yudhiralan orang ngotong nakon sapa wong, orang ngatonaken hu ing insan ala ghairihi ing atase liyane insan. Aw yastura utawa yen to nutupi sapa wong ismahu ing arane full insan, orang yang melakukan kesalahan tadi. Wala yadhkuralan orang nutur sapa wong hu ing insan bisu ikelawan cerita Allah. Fa hadhihi salah satu utawi ikilah telung faktor mimma iku setengah saking perkara yang mudu kang angel darkuha opo pemahamane salasah alal ulama'i ing atase golongan ustad. Golongan ustad saja masih tidak paham. Golongan ustad aja banyak yang nggak ngerti. Dalihnya amar ma'ruf nahi mungkar, dalihnya dalihnya sewot, ghadab lillah, orang yang melakukan kelakuan maksiat kok tidak ada sadar-sadarnya, ya sudah kita permalukan aja. Yang terjadi di masyarakat biasanya kalau ada orang ketahuan zina, sudah diarak keliling kampung, dipermalu-malukan. Harusnya nggak harus begitu kan? Nggak harus begitu. Semisal ada satu orang melihat ada
orang melakukan perzinahan, ya kita tegur gitu aja kan cukup seharusnya. Kita peringatkan keras, kamu jangan sekali-kali zina. Awas kalau kamu sekali lagi ketahuan. Nah ini kita nggak main-main. Nah kalau yang melihat cuma satu itu kan kita nggak bisa membawa dia ke ranah pengadilan secara syariat. Secara syariat kita nggak bisa mengusut dia secara pengadilan agama, pengadilan syariat pun nggak bisa. Yang saksinya cuma saya sendiri. Mestinya kan 4. Kalau mau mengusut dia secara, memproses dia secara pengadilan, saksinya mesti 4 orang. Nah ini yang melihat cuma satu orang. Jadi percuma saya membawa dia ke pengadilan, ya sudah. Kita peringatkan secara keras gitu saja. Sudah, cukup. Tidak harus kita mempermalukan dia diarak keliling kampung. Digiring atas nama supaya memberikan efek jerah. Tidak harus begitu. Ini namanya mempermalukan orang. Tuh mempermalukan orang tuh nggak boleh. Mempermalukan orang ini nggak boleh. Menggosip orang atas nama ghadab lillah. Atas nama ghadab lillah. Jadi ulama saja masih pada kebingungan. Fadlan kelawan luwih-luwih anil awami saking wong awam. Apalagi orang awam sudah nggak ngerti, banyak yang tidak ngerti. Privasi orang itu jangan diganggu. Atas nama solidaritas kah? Atas nama ghadab lillah kah? Atas nama solidaritas saya kok prihatin. Itu si fulan ekonominya hancur, gini-gini orangnya sakit-sakitan. Kadang-kadang orang itu tidak mau privasinya diceritakan ke orang lain. Cukup dia sendiri aja. Kadang-kadang tuh. Fa innahum karena setuhune ikilah menungso baik ulama maupun orang awam ya dzununa iku padha mengira sapa mereka mengira anna ta'ajjuba ing rasa aneh. Yang setuhune ngerasa aneh warahmata lan melas wal ghadaba lan marah iku idza kana ing dalem nalikane ono apa ta'ajjub rahmat ghadab lillahi iku karena Allah taala kana moko ono apa dzalik ono iku kana moko ono apa ta'ajjub rahmat ghadab iku uzran menjadi alasan fi dzikril ismi ing dalem menyebut nama wa huwa utawi dugaan mengkono iku khotoun keliru. Jadi ini kita prinsipnya jangan mudah terbawa gosip atas dasar apapun. Ini awalnya ya. Nanti akan ada penjelasan lain sebab-sebab yang membolehkan gosip. Tapi ini sementara ini aja dulu. Sementara adalah kita tidak boleh melakukan gosip atas alasan apapun. Terkadang atas dasar rahmat, itu nggak boleh. Balil murakhisu tetapi utawi kang meringankan yang membolehkan fil hibati ing dalam gosip hajatun iku piro-piro hajat maksusatun kang tertentu. Laman duhata aila saata kang tidak ada kelonggaran iku maujud fiha ing dalam hajat atau hibah an dzikril ismi saking menyebut nama kama kaya keterangan saya kang bakal teko dzikruhu apa keterangane ikilah barane keterangane iki dzikril ismi ada dzikril ismi atau keterangane al-murakhis Ruwiya diriwayatkan an Amir bin Wa'ilah diriwayatkan apa ana rajulan apa setuhune suwiji wong lanang marra iku lewat sapa rajul ala qaumi ing atase suwiji kaum fi hayati Rasulillah ing dalam uripe Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam fa sallama nuli uluk salam sapa Kanjeng Rasul alaihi ing atase kaum faradun nuli jawab sapa kaum alaihi ing atase Kanjeng Rasul jawab assalamu ing salam falamma jawaza nuli ing dalam sumangsane liwat sapa Kanjeng Nabi hum ing kaum Ola moko ngucap sapa rajulun suwiji wong lanang minhum saking kaum
ngucape ini la abghadu hadza fillah. No, samar-samar Rasul mendengar orang ngobrol, no, lewat menjumpai sekelompok orang. No, setelah beliau lewat, orang tersebut ada yang ngobrolnya ini setuhune ingsun iku la abghadu, iku yaktine sewot sengit sapa ingsun hadza ing iki yang namanya fulan tuh fillahi karena Allah, saya benci karena Allah. Saya benci karena Allah. Faqala nuli ngucap sapa ahlul majlisi sapa batur majlis labisa yaktine al blesak temen ma labisa yaktine iku seblesak-blesake opo perkara ma utawi ucapan kulta kang ngomong sapa sira. Alangkah buruknya ucapan kamu. Wallahi demi Allah, kata temennya yang dibilangin gitu tuh, lanu nabi anna, demi yaktine cerita temen sapa ingsun hu ing hadza. Suma qalu nuli ngucap sapa ikilah ahlul majlis, ya fulanu he fulan, li rajulin kepada seseorang minhum saking ahlul majlis. Kum ngadego sira fa adrik, maka nyusulo sirahu ing hadza wa akhbir lan cerita sirahu ing hadza bima kelawan omongan kala kang ngucap sapa iki rajul. Fa adraka nuli nyusulhu ing hadza sapa rasuluhum utusane ahlul majlis. Fa akhbara nuli ngabari sapa rasuluhum hu ing hadza. Fa'ata nuli nekani sapa ar-rajulu sapa wong lanang Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi ini ada seseorang menggosip, Saya tidak suka terhadap orang yang namanya fulan. Fulan itu masya Allah malasnya luar biasa. Lah kawan-kawan satu majelisnya jangan begitu, kamu tuh jangan begitu. Jadi terjadi semacam perdebatan, nggak boleh menjelek-jelekkan orang. Akhirnya sebagian kawan-kawannya orang yang menggosip tadi melaporkan gosip tersebut kepada yang bersangkutan. Kemudian orang tersebut, orang yang digosipi mendatangi Kanjeng Rasul. Wahakalan menceritakan sapa orang yang digosipi lahu maring Kanjeng Rasul ma ing ucapan kala kang ngucap sapa wong kang gosip. Wasa'alalan minta sapa wong kang digosipi ayyadhu ing Kanjeng Rasul ayyadhuwa ing yen pemanggil sapa Rasul hu ing wong kang gosip lahu maring Kanjeng Rasul. Fada'anu ngundang sapa Rasul Kanjeng Rasul hu ing wong kang gosip ing rajul yang menggosip. Wasa'alalan nakoni sapa Kanjeng Rasul hu ing rajul yang menggosip. Kamu betulan mengatakan fulan itu orangnya malas, orangnya begini begitu. Faqala nuli jawab sapa rajul qad qultu, teman-teman nyampeaken sapa kula dalika ing mengkono-mengkono ucapan. Nggih Rasul pancene leres. Faqala nuli takon sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, lima karena apa tabghadu sewot sapa sirahu ing hadza kepada kawanmu itu, kenapa kamu kok benci? Faqala nuli jawab sapa rajul yang menggosip, ana utawi kula iku jaruhu tetanggai hadza. Wa ana hale utawi kula bihi kelawan hadza khabirun iku wong kang paham, wong kang kenal. Wallahi demi Allah. Ma raaitu oboten ningali sapa kula hu ing hadza. Saya tidak melihat kawanku ini yusalli hale salat sapa hadza salatan kelawan salat. Salate lu masya Allah, sembayang duha mboten pernah, sembayang tahajud mboten pernah. Males pancene bocah lu males Kanjeng Nabi. Di pernah sembayang rawatib yang mboten pernah. Sunah-sunah qobliyah ba'diyah mboten pernah. Tahiyatul masjid mboten pernah. Illa hadhil maktubata angin ing ikilah salat wajib.
salate lu ngepas temen Kanjeng Nabi. Qala jawab sapa hadza, wong kang dirasani kemudian bilang, fas'al moko tang leto tuan, tanyalah engkau hu ing wong kang menggosip ya Rasulullah, hal ra'a ana toh ningali sapa wong mauni ing kula, akhartu hale menunda ngeriaken sapa kula, ngeriaken ha ing salat an waktiha saking waktue salat. Pernah kakak kula niku salat subuh kawanan. Wis. Pernah, udah sembayang tepat waktu terus. Kawanan beli pernah. Ada ingin malah. Besokan sembahyang meskipun saya sholatnya pas-pasan, meskipun saya sholatnya pas-pasan, tapi tidak pernah saya mengkodok sholat. Sholatku tetap tepat waktu. Wayai sholat ya sholat. Waktunya tidur. Tidak waktu sholat digunakan buat tidur. Memang saya tidak pernah sholat di waktunya tidur. Waktunya tidur ya tidur, tidak saya gunakan buat sholat. Waktunya tidur saya tidur, tidak saya gunakan buat sholat. Harapan sholat tahajud, sholat apa, nggak pernah saya itu waktunya saya tidur. Nggak pernah saya sholat tahajud. Tapi waktunya sholat subuh, ya saya sholat subuh, tidak gunakan buat tidur. Saya tuh profesional aja jadi orang. Pernah tidak dia melihat saya mengkodok sholat? Au asatu atau mboten leres atau gawe ala sepukula al wudu'a ing wudu laha keranten sholat. Pernah melihat wudu saya ngawur? Awir ruku'a atau ing ruku'e sing salah, ruku'e kula? Awi sujuda atau sujud fiha ing dalam sholat? Padu-paduan mawon kah salat saya niku? Fasa'ala nuli takon sapa Kanjeng Nabi hu ing rajul kang menggosip tadi. La mboten pernah Kanjeng Nabi. Mboten pernah ningali nunda salat. Ya pencene salate tepat waktu. Ya wuduhe bener. Salate ya bener. Tapi wallahi faqala nuli ngucap sapa rajul, wallahi demi Allah mara'aitu mboten ate ningali sepukulahu ing hadza yasumu hale puasa sapa hadza syahran ing dalam sebulan qattu kelawan babar pisan illa hadza syahra angin ing dalam ikilah bulan puasa bulan Ramadan alladzi yasumu kang puasa hu ing hadza syahr albarru sapa santri wong bagus wal fajiru lan wong lacut. Mboten pernah kula ningali puasa Senin Kemis, puasa Surut, puasa Arafah, puasa 6 hari bulan Syawal, mboten pernah kula. Puasa pas-pasan mawon, males pisan niku Kanjeng Rasul. Ola ngucap sepaya kila hadza wong kang dirasani. Fas'al moko tang ledo tuan hu ing rajul. Tanyailah dia ya Rasulullah. Hal ra'a ana toh ningali sapa rajul ni ing kula qatu kelawan babar pisan. Aftartu halim boten puasa sapa kula. Boten puasa fihi ing dalam hadza syahr. Ing dalam bulan Ramadan. Pernahkah saya tidak berpuasa di bulan Ramadan? Au naqastu atau ngurangi sapa kula min haqqihi saking haqqi saum. No? Syai'an ing suwiji-wiji. Fasa'ala nuli takon sapa Kanjeng Nabi hu ing rajul anhu saking saumihi. Faqala nuli jawab sapa rajul kang menggosip dia, orang yang menggosip dia. Wallahi demi Allah, ya. Iya benar-benar. Ya soal puasa ya memang sih dilakukan. Jadi itu memang dasarnya sentimen pribadi. Dasarnya sentimen pribadi. Dasarnya wong sengit. Salahnya itu salah di mana? Salahnya di mana? Enggak ada kan? Adapun amal pas-pasan barangkali kesempatannya memang segitu. Faqala nuli ngucap sapa rajul, wallahi demi Allah mara'aitu mboten ningali sapa kulahu ing hadza. Yukti hale ngupai sapa hadza sailan ing wong ngemis. Wala miskinan lan ora ing wong melarat, qattu kelawan babar pisan. Wala ra'aitu lan boten ningali sapa kulahu ing hadza
yungfiqu hala infak sapa hadza syai'an ing suwiji-wiji min malihi saking hartai hadza fisabilillah illa hadhihi zakata angin ing ikilah zakat allati yuaddi kang bayar ha ing zakat albaru sapa wong bagus wal fajiru lan wong lajut. Mboten pernah syukuran, usaha tambah maju mboten wonten syukuran-syukurane. Ngupai jaburan kah, wedang ta apa mboten pernah. Wonge lho aduh medit Kanjeng Nabi. Lamun ngupai kan itu cuma sekedar zakat itu aja. Mentok pas-pasan. Ngepas. Qala jawab sapa hadza fas'al moko tang ledo tuan. Hu ing rajul ya Rasulullah. Hal ra'a ana toh ningali sapa rajul ni ing kula. Naqastu hale ngurangi sapa kula minha saking zakat. Au makastu atau motong sapa ingsun memajak gawe pajak. Kayak PPN atau PPH gitu. PPN dapat penghasilan, dapat penerimaan, dipajak lagi, dapat hadiah, dipajak 2,5%. 2,5%. Kita kan kalau dapat penghasilan gitu ada pajak, ada pajak. Saya kalau memberi itu ada pajaknya kah? Nggak ada, sudah nggak ada embel-embelnya. Barangkali kalau saya sudah ngasih mesti dapat balikan apa namanya, mesti diberi. Dia mesti berterima kasih, membalas kebaikan saya. Saya udah kalau saya beri ya sudah, nggak ada embel-embel. Tolibaha fiha ing dalam zakat, tolibaha ing wong kang jaluk zakat. Alladzi yas'alu kang jaluk sapa talib ha ing zakat. Fasa ala nuli takon sapa Kanjeng Nabi hu ing rajul. Faqala nuli jawab sapa rajul la mboten pancene ya maqaten. Ketika dia memberi zakat ya sudah, tidak ada undat-undat. Apa undat-undat? Aduh. Tidak lagi mengungkit-ungkit. Tidak ada unsur mengungkit-ungkit, tidak lagi apa gitu ya sudah, kalau memberi ya sudah gitu aja. Tidak mengungkit-ungkit, tidak memotong, tidak mengurangi zakatnya. Faqala nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lirajuli maring wong lanang kang menggosip tadi. Kum lunga sira ngadeg, maksudnya pergi kamu, ai idhab. Fala allahu menawa hadza, mungkin orang yang kamu gosipi khairun itu justru luwih bagus mingka tinimbang salat. Apa benar salat? Puasa apa benar puasa? Adapun menurut kamu dianggap masih kurang, ya itu sih bukan suatu kesalahan. Bukan suatu kesalahan. Itu artinya kamu dasarnya sentimen. Dasarnya kamu sentimen. Bayanul ilaj alladzi bihi yamna'ul lisan wallahu a'lam.